jenenge wis ngene iki iki kuwi jenenge aku Pak Munggah Mengana Mendhuwur ya guys. Nah, iki Munggah Mendhuwur. Halo teman-temanku semuanya. Nah, itu si Mbak-mbak ya udah pada di depan ya. Ini liburan kali ini kuntring ya mau naik ke atas, mau naik ke patung. Ya, itu ini tadi di tama apa ya, tempat sembahyangan Cina ya guys. Nah. Tuh. Perjalanan nih guys, mau ngandubur gunung guys, view nih perjalanan nih, iya guys. Aku nak godongin tuntutan dawa nak. Mbak Sri guys, ini mana tuntutan? Podho nganu, podho parkir guys. Ambekane Senin, Selasa, Rebo, Kemis guys. Nah, nyonya iki mandan ngos-ngosan banyune dari setengah botol guys. Kae sing wis ke kentekan banyu guys. Iki mau lo ketemu nang kana kok Rika cepet temen wis sekan dhuwur ya Kang. Oh. Mlakune iki lho wong. Mlakune lho ora nak ngos-ngosan ngene iki. Ora kaya nyonge Senin Kemis ngos-ngosan kae lho mau mlakune bareng. Padane. Dundangke becak. Dundangke becak, guys, dundangke becak. Ngono. Becak sayang gocek gocek krip krip mau gocek yuk saiki ceritane ngapa arep golet melanding guys. Gue maku ternyata anak hutane guys. Gue layong ngono Mbak. Halo guys, akhirnya aku bisa kembali lagi ke sini ya, ke patung ini lagi guys ya. Udah berapa tahun yang lalu saya ke sini guys. Tapi dulu belum bikin video ya, cuma foto. Nah. Sekarang aku bikin videonya. Deprok, aja deprok kayak anak tempat duduk yuk. Aku mau orang tahu lab streaming orang ngerti. Ukur melu tok wong ing sorry komen. Libur guys, tekan dhuwur guys. Now
ana tukang sapune, guys. Mirang-mirang pripon-pripon. Halo. Patung Buddha, guys. Jarene I don't know, nyong ora ngerti wis pokok iki patung ngene iki ya. Anane nang dhuwur iki, guys. Ya nek salah dikonfirmasi ya, guys, aku ora ngerti. Pantainya itu di bawah, guys, ya. Pegunungan hutan. Bersih ya, guys, terawat ya. Ada tukang kebersihannya juga. Ini loh hutan, guys, ya. Hutan belantara di tepi-tepinya ya, guys. Hutan, hutan belantara, bawahnya laut ya, guys. Oke, sekian, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya YouTube-nya Variety Country.